Annasu mustarikuna fi salasatin fil kala wal ma wal usbi. Jadi suket itu senajan to ning galenge wong, ning tandurane wong, tetep halal dijupuk wong liya. Mergo iku wae pangeran jare. Dadi ra iso. Wah, tapi aja terus nyolong. Engko nek ana suket gajah ditandur. Senengane kok pikirane tuh sampe napa? Nyolong. Ora iki ngaku lama kok mbok anggap ngalalo napa? Nyolong. Tapi memang di antara tiga hal sing ra oleh dimiliki pribadi itu air, suket. Air itu sami. Air itu meskipun di tanah pribadi Anda, ketika ada orang lain ngambil sekadarnya itu boleh. Tapi nak ngambilnya disanyo terus digo bisnis lah, itu perkara kan. Tapi nak ngambilnya diombe sekadarnya itu Anda sendiri yang punya tanah itu tidak berhak melarang. Saya pernah ditanya seorang pakar, itu gimana Pak Ba? Itu kan tidak menghormati hukum teritorial, itu kan tanahnya orang. Tapi kenapa oleh Nabi tetap dianggap milik umum? Tak anggap. Kowe ilmuwan biyen tuh. Anda punya tanah itu paling hanya 20 meter persegi. Terus Anda gali keluar air. Siapa yang menjamin kalau air yang ngalir di situ hanya dari tanah Anda? Mesti dari kiloan tanah, berkilo-kilo tanah sekelilingnya. Terus gara-gara mbok duduk, kowe iku gasap alus, nyolong alus. Lho nggih kan sumur pinter-pinteran jero tambah jero kan liyane kegasap kan? Padahal aliran yang dari sana tanah wong kan? Lagi mikir, ya astagfirullah, jebule gosap. Ya ora kok kowe gasap terus, kowe pancen gasap terus. Lah iya kan Anda hanya punya tanah 10 meter persegi atau 20 meter persegi. Taruh saja meskipun 1000 meter persegi pun kan tidak ada jaminan kalau mata air ini asli hanya dari tanah Anda kan. Mungkin puluhan kilo dari tanah sekelilingnya kan. Nah itu sirine hebati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau mengatakan air itu milik publik. Ya air itu milik apa? Publik. Tapi yo biqadril hajat, nggih biqadril hajat. Tapi nak misalnya ana pabrik air tertentu terus menguasai gunung sing ngedol bupati, kula yakin BI mboten sah. Kula termasuk orang yang menentang, kula sering ditakoki, Gus nek ana gunung mata air didol bupati terus digo pabrik mineral tertentu, BI sah ta ora? Nek cara aku rasa. Tapi kabeh kiai ngalalo ngesahno. Lha hukume pangeran kok tantang hukume kiai yo bener-bener cara aku pokoke rasa. Tapi dia bayar pajak terus ya tapi aja 2,5%, nak pajaknya 50% saham. Sampai pinten 50%. Dieling-eling ya. Terus ketika Allah kadang hanya ngendikan sederhana bakas suket, bakas air, itu Allah gak main-main. Karena ekosistem kehidupan manusia itu bergantung suket. Suket dadekno sapi, sapi lemu ngelahirno susu, susu jarine mari wong cerdas jarine, tapi rodok tenan. Enggak, cari calon-calon presiden orang harus minum susu. Kalau susu minum terus nopo cerdas. Semacam-macam. Tapi intinya kan susu sing jari bergizi mau asal usule kok suket. Suket ra iso mlete. Suket itu mbok sirami susu iku ra iso subur. Subure nek disirami teledok iku pangeran. Lah iya wong barang suci ning ngono subure bergantung teledok. Teledok iku najis. Iku pangeran. Mulane aja geman gedhe wong dolim nemen-nemen iku siklus sing dikersakno apa pangeran. Dadi maksiat iku ya barang elek, tapi wis meneng ae pangeran niku. Tugale ana wong kedonya niku ya elek. Tapi umpama ora ana ngojek dalu-dalu wong luya wis sumpek. Lunga dalu wis sumpek. Wong kok kedonya bengi-bengi nyupir. Tapi wong pede lunga dalu mergo ana bis sing operasi 24 jam. Tapi wong operasi 24 jam kok ora barani kedonya ya keliru. Bengi-bengi mergawe ora barani keduanya. Tapi mbok arani ora ono gunane ya keliru. Wong sing lunga dalu ya pirang-pirang. Ya butuh napa? Bis. Iku pangeran sunnatullah allati qad khalas min qabl wa lan tajida li sunnatillahi napa tabdila. Dadi ana hukum, ana fakta. Nggih ana hukum, ana fakta. Hukume tletong iku najis. Tapi nak najis engko dadi rabuk ning tanaman ini dipangan menungso dadi gizi dadi susu. Mulane Imam Syafi'i ku imam sing darani tletonge sapi jaran iku najis tapi sebagian ashabe balelo. Imam Royani, Imam Ustukhri darani rausul makul tahirun, teleke kewan suci napa suci. Perkara ning kok repot. Nak mbok arani najis berarti hasil tanaman-tanaman sing mbok sirami mbek napa? Tletong niku dadi napa? Najis. Apa tahu mbok umbah?
Misalnya diubah khusus tak umbah, saripatine najis ku wis mlebu ning pori-pori. Wong diserap wis napa? Mulane pangeran nak gawe contoh manusa. Saiki kiai sing hebat, sing alim alama, sing rumus sosiale bener, mesti rodok fasik. Mergo barokah rondok fase ku dekne ade rumus sosial jitu, kancana wong LSM tahu, kancana wong dalan tahu, kancana wong fasik tahu, kancana wali yo tahu. Sehingga nek ade rumus sosial jitu. Tapi nek ki khusuk ra tau kumpul wong, mesti rumusnya ku jeblok. Tapi ra tau maksiat. Iku pangeran. Dikatus kula nu nek ade rumus wis jitu, kula kancana wong fasik ya biasa, kancana wong dolim ya biasa. Wong iku kawulane pangeran nonton mawon tak pikir padha mawon nonton mawon. Mergo kula niku didhawuhi bapak, pangeran nu pancen senengane nggih tontonan. Wis ngerti nak darah iku najis. Tletong yo najis, tapi pangeran wa innalakum fil an'ami la ibrah. Nusqikum mimma fi butunihi mim baini farthiw wa damil labanan khalisan sa'ighal lisyaribin. Susu sing ning gone unta ning sapi iku susu sing sangka sarine darah ambek sarine kotoran. Ya kewan wak lucu to, wetenge iku ana kotoran, tletong. Awake ana darah, tapi sangka sari iku dadi susu sing suci, labanan khalis. Iku pangeran. Terus seorang ulama, seorang pakar, seorang ilmuwan nak gawe rumus mesti ngenteni sekian kesalahan, disebut tajribah. Disebut apa? Tajribah. Wis pangeran ngoten niku ora iso bantah mimbe ini farsiu wa damil labanan khalisan sa'ighal lisyaribin. Ayo wis pangeran. Terus ya ora kena ditakon terus pokoke ngoten. Dadi susu sangka kewan, kewan sangka mangan suket. Tletonge dibuang, tapi sing marai tanduran subur niku tletong. Sebab niku sampeyan aja jijik bet tletong teman-teman. Pemene sakniki didamel bio napa-napa kena go nyomot kompor bareng sakniki. Niku nak keluarga kula cek ra gelem-gelem tenan sering ditawani mbek departemen napa nu. Wah, cek do keberatan. Mergo terus difeki. Api yang dari najis. Itu hukumnya gimana? Jare wong-wong sing seneng LSM, hukumnya manfaat lho. Lalu kita takut orang najis orang deh kok takut hukumnya, karena itu dari negara gratis. Nah kalau bayar itu yang masalah tuh malah takut orang hukumnya najis orang deh kok hukumnya. Kalau jeling Kiai Sarang debat baik Kiai Kajen, perkara bandeng nak gede, bicara Imam Nawawi rak teleke najis. Mergo gede kudu diresi. Imam Nawawi sing terkenal Syekh Nawawi Banten. Bareng debat-debat niku walhasil kan bandeng nek diresiki kan ijo ana ireng-irenge teng tipake weteng kan sik wonten ireng-ireng. Jelas iku bekas taek. Sing sitok darani iku jek najis, sitok darani ora. Jare Kiai Kajen. Lho iku sing enak dadi ora bekas najis. Kacau. Es debat ngene iku wis kacau. Tapi padha kalime ya guyon. Niku sing enak. Wis kacau nek debat terus kacau. Semulane wong iku kudu percaya mbek ulama. Mergo ulama sing duwe logika, menebak utawa menduga utawa menganalisis kersane Allah Subhanahu wa taala. Nggih, mergo kersane Allah niku ya iso ditebak asline. Nah, ulama kena ditebak. Iku mau disebut apa? Bal huwa ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Di Quran udah di ayat sing begitu jelas ning dadane wong sing duwe ilmu. Kados wae lho, sampean saiki kan dadi jelas, nak suket duwe sapi itu ternyata nilainya sama. Lho nak sampean takok suket larang kan ngenteni 2 tahun, Gus. Lah padha sapi regane sakmono mau ya ngenteni 2 tahun. Wah, oke. Lha ternyata gledek mletene sapi koyo ngono, regane padha mek napa? Suket iso dimiliki publik murah, nak dihukumi milik umum. Sekali dihukumi milik orang tertentu, wong melarat ra iso mangan. Mergo tanah wae wong sugih, nak ape njupuk suket ning tanahe wong kudu pamit. Mulane Nabi nganggep suket banyu termasuk barang-barang sing selalu milik napa publik. Mulane tengene hadis Bukhari niku kula maca nu haru. Nanti teng kiamat jeng ben itu termasuk Allah tanglet ngeten.
ada orang kaya gitu punya mata air itu mau masuk surga sama Allah dilarang, padahal dia tidak pernah maksiat. Dia hanya pernah ada orang miskin gitu mau ngambil air tidak boleh. Ini kamu nggak boleh, ini milik saya, air ini milik saya. Terus al-yauma amna'u faddi kama mana'ta fadla ma lam ta'mal yadaka. Kalau aja apal hadis. Al-yauma mana'tu fadli kama tamna'u fadla ma la ta'mal yadaka. Saiki kowe ra tak kei fadlku, anugerahku. Mergo kowe tau nyegah banyu sing kowe ora melok gawe. Ini kelirunya hukum fikih. Jadi Anda kalau terlalu yakin sama hukum fikih, itu mesti ono kelirune. Memang secara hukum legal tanah ini milik Anda, maka otomatis air yang di situ juga milik Anda. Tapi pertanyaan cerdasnya, tanah itu milik Anda, tapi Anda nggak ikut bikin tanah kan? Air itu milik Anda karena di tanah Anda, tapi Anda nggak ikut bikin air. Berarti pemilik sejati siapa? Allah. Nah, Allah yang pemilik sejati ini mengharamkan Anda menghalangi orang lain memanfaatkan air yang ada di tempat Anda. Ya tentu sekadarnya, ya. Mungkin harus sekadari terus sumure wong mbok suwanyo mbok duwisel terus mbok dol. Uto ya ora normal. Paham eling-eling niki kena apa? Napa tanduran utawa suket dibakas pangeran detail. Perkarane nilai suket niku dadi nilai hewan. Hewan dadi kebutuhane manusa. Mergo kecerdasane manusa niku bergantung gizi disuplai mbek daging ambek napa susu. Daging mbek susu berangkat teking suket. Suket uripe ning tanah. Bumi ya wae pangeran. Bolak-balik manusa iku saka tanah mangane nggih napa? Tanah. Mulane kiai kajen kuno niku ngaramno kiai kok omahe kok gendeng niku mesti ra iso ngaji. Riyen daleme Badullah Salam kula menangi gurune bapak nu saking napa? Jerami napa cara kuno nadaran niku? Welit napa? Napa? Welit. Mergo riyen kiai-kiai kajen nggih buyut-buyut kula, kiai-kiai kajen nggih buyut-buyut kula, kiai kudus nggih buyut-buyut kula. Niku alasane wong iku ning alam pitu. Alam pitu. Lah alam pitu kudu beda-beda. Nek beda kudu 180 napa derajat. Pertama wong ora mani. Mani ku ning gegere wong lanang. Nggih mani ku teng geger aslabur rijal. Sanggepe mani ku teng kene gegere wong lanang. Aslabur rijal. Gegere wong lanang ku lurus, kenceng. Bariku mani pindah ning wong wedok. Melembung nak hamil. Berarti alam mani ning wong lanang beda mbek alam mani ning wong wedok. Bareng iku terus janin iki ning weteng bingung dene. Perkarane ana tangan ana sikil ora roh gunane wong ning nggon sakmene kok ana tangan ana sikil dienggo apa? Mergo dhekne ora roh gunane. Mulane cara janin niku protes. Gunane apa digawe sikil tangan wong ora ana napa gunane. Iku dipersiapno Allah ning alam dunya. Berarti wis telu kan? Barang wis telu mengke mati ning alam barzah. Urung akhirat gitu, yang mati mboten teng akhirat, tapi teng alam napa? Barzah. Nah, alam barzah iku di cirine iku diberi tanah, jare kiai kajen nih. Eling-eling alam barzah dipendem ora diberi tanah. Padahal syaratnya alam pitu mau kudu beda. Pas urip di atas tanah. Pas mati di bawah tanah. Lah yo cek urip kok di bawah tanah. Lah maksudnya kan ora terus gendang iku ora oleh. Wong ijek urip kok di bawah tanah. Terus akhirnya dadi kowe ora tau ora rasane itu melane wali songo ora ono sing gawe gendeng. Atape kok kayu jati. Dadi napa? Nggih, tapi wali songo yo repot ora kok jerami malah kayu napa? Jati. Lah malah larang to. Mulane kula niku nate ditangkleti mbek kiai ngalim. Gus kula nu ngakoni jenengan ngalim, mok salah sitok. Omahe jenengan keng gendeng. Waduh. Oh, tak jawab. Wis beda. Lah bedane piye? Wong cek urip kok dikrukupi tanah. Oh, ning kuburan nak ngrukup ngene empet iki rada dhuwur. Wong butuhe kan beda, nek butuhe kan apa? Beda ngono. Lah ya nek butuhe beda kan anak mati kan diberki prek. Lah nek iki kan cek 3 meter nggih, rata-rata kan 2 meter. Ya beda, rada dhuwur. Tapi itu filosofinya kenapa dulu para wali
banyak kiai-kiai kajian buatan kerso gendeng. Ini buatan karena sederhana, memang ada filosofinya. Kalau dibilang sederhana itu lebih susah kan, lebih mahal kan? Gitu kan? Damel jerami atau damel kayu jati langkung larang kan? Nak sayang panas ya. Iku macam-macam, iku filosofi dia tiang-tiang riyen. Tapi kayak cara kula ge ilmiah, memang ngoten niku. Terus alame pangeran ditandai. Nek mbok angen-angen kabeh donya ku tanah. Ngene wae. Menusa keng susune ibu. Susune ibu iku bancar mau terima seorang ibu kon banyak mengkonsumsi kacang panjang. Kan lucu kan. Sing ape dadi Mustafa sing mlete ngene iki. Sing nganti lairno wong alim alamah profesor doktor iku bergantung susu ibu. Susu ibu mau geletek bergantung kacang panjang. Kacang panjang geletek embek tletong. Mergo subure ngangge napa? Tletong. Ya tletonge asu barang ngono. Macam-macam ora trimo tletong wis macam-macam. Iku pangeran. Mulane pangeran nerangaken An'am nggih raja kaya iku misteri Tuhan wa innalakum fil an'ami la'ibra. Mulane pangeran gawe surat An'am. Ajane nek diterjemah pangeran hebate ngono kira mau gawe surat napa? An'am. An'am maknane raja kaya. Iku sing roh sing paham wong alim. Lah wong alimmu sing iso ngerti. Lah sing ngerti ngene iki disebut bal huwa ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Dadi Quran iso jelas maknane, iso jelas kersane iku ning dadane wong-wong sing utul ilm. Lah nek sing ora utul ilmu ya numpang liwat, paham ya anut. Nek iso anut ya mikir dhewe kok ora tok anut. Tapi ibu-ibu cerdas mikir dhewe kok ora tok anut. Gak apa-apa. Tapi ya latihan barang dadi orang gantung ulama terus ya latihan kok ora kuat anut. Coba orang iso mikir dhewe sok cerdas. Barang takoki kenapa ada surat An'am ndak tahu saya. Iku paham gitu. Jadi kena apa suket dibakas Quran apa wa faqihatau wa abba. Abba maknane mar'al an'am. Nggon pangonane kewan. Go suket itu unsur kehidupan. Nggih suket itu unsur napa kehidupan go nglahirno sehate kewan, kewan nglahirno susu, susu dadi kebutuhan pokok napa manusia. Itu sebenarnya an-nasoba benal ma'an apa soba thumma syaqqa qanal ardu apa syaqqa fa ambasna fiha habba wa inaba wa qadba wa zaituna wa nakhla wa hadaiqa khulba wa faqihatau wa abayu mata allakum wali an'amikum. Jadi kebutuhane manusa iku dibarengno mbek kebutuhane an'am. Nek an'ame isih sehat ya manusane sehat. Mulane mata allakum wali an'amikum le. Jadi kowe mbek pangeran mau dipadakno an'am. Mergo gantunge sampean gantung napa? An'am. Mulane Quran napa? An'ama wa anasiya katsira. Jadi paham nggih? Sebagian ayat tak disebut napa? An'ama wa anasiya napa? Katsira. Jadi wow disebut napa? Mata allakum wali an'amikum. Pun kula terus nang itu terus kula ngaji ngeten iki ngrasa parak pangeran nggih mergi saged nerangno kenapa Quran sing jare balaghah mau trimo bakas suket bakas an'am karena sirinya luar biasa karena kehidupan manusia bergantung an'am ambek rerumputan nggih ambek tetumbuhan wa innalakum fil an'ami la'ibrah nusqikum mimma fi butunihi mim baini farthiw wa damil labanan kholison sa'ighal lisyaribin. Walakot arsalna niki pun mulai bakas nabi. Walakot arsalna lan teman-teman ngutus sapa ingsun Nuhan ing Nabi Nuh ila qaumihi maring kaum Nabi Nuh. Faqala moko dawuh sapa Nabi Nuh ya qaumihi kaum ingsun ubudu wa. Ubudu nyembah sira kabeh Allah ing Allah. Ati auhu tegese taat sira kabeh ing Allah. Wa wahidu lan nauhidna sira kabeh ing Allah. Malakum min ilahin ghairu. Kowe iku sembah pangeran. Malakum ora ana kedue sira kabeh min ilahin sanging pangeran ghairuhu kang saliyane Allah. Wa wa te ghairuhu isma iku isme mawa mau te perkara koplo kang sedurunge lafal ghairuhu iku al khabaru khabar. Wa min te min zaidatun zaidah. Niki carane maknane Imam Suyuti. Maknane liyane gangsal soe niku masalah Arab. Afala tatakuna ana ta ora wedi sira kabeh ta khofuna te sira wedi sira kabeh ukubatahu ing siksane Allah. Kowe entuk siksa bi ibadatikum sebab oleh nyembah sira kabeh ghirahu ing saliyane Allah.
Faqala mongko ngucap sapa al malaul ladina kafar wong sing kafir ming qaumi saking kaum Nabi Nuh li atbahi maring pira-pira pengikute Nabi Nuh. Ma hadza illa basyarum mithlukum. Ma hadza ora ana ten Nuh iku illa basyarun kecuali manusa mithlukum kang persis sira kabeh. Nuh iku gawe aneh-aneh dakwah mau kepengin diwongno. Yuri du ngarepno sapa Nabi Nuh ayatafaddola. Yen to dadi mulya sapa Nuh ya tasyarrufa tegese dadi mulya, dadi terhormat sapa Nuh alaikum ngatasi sira kabeh. Dene gawe gerakan ngono iku ora mung ben mulya, ben keren. Ya kurang ajar kaum iki. Dadi mulane wong nek gerakan mesti dianggap ita itu, paham? Dianggap napa ita itu. Kenapa gawe rombongan ben dadi ketua? Nah dadi ketua apa ya ben bati. Ngono tuduhan ngono iku ya sah. Lah kadang bener, foto bener.